love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for Halo Sobat Kinasi, kita lagi perjalanan ke Desa Ngulurah. Kok jalannya curam ya? Turun ini berarti. Ini semurah. Terus tanya aja di sini. Situs candi apa tadi? Menggong. Oh iya iya iya. Acara dukutan dateng Dukuh Nglurah nggih. Niku sejarahnya pripun gimana? Nggih, nek diwiwiti saking Criyos Candi Menggong rumiyin nggih. Oh nggih. Candi Menggong saking sisi sejarah. Nggih. Saking sisi sejarah ingkang tertulis niku Candi Menggong niku
nalika pralaya Prabu Erlangga. Dados nalikanipun Prabu Erlangga menika badhe dhaup kaliyan Dewi Laksmi, Nggih. putranipun Ratu Medang. Mataram zaman Medang Oh, nggih, nggih, zaman nggih. Medang niku Oh, dereng Medang. nggih. Medang niku abad 9. Nggih, lah niku rupane kan Medang niku kagungan embane di Kraton Andahan. Jadi di Kraton Andahan kerajaan kecil Worawari niku Nggih. menapa ingkang kedah paring upeti saben taun tak betipun. Nah, Medang kebetulan pada saat itu bermusuhan kalian kerajaan Sriwijaya. Jadi padha gedene nek Nggih. perang ra iso Perang. menang sapa sing kalah angel. Lah niku Nggih. akhire Sriwijaya niku gadah napa pemikiran niku propaganda. Terus propaganda Worawari kala wau niku diajak-ajaki carane disenjatai, dibiayai, dilatih Nggih. perang, digaweke strategi niku Nggih. supaya nyerang Medang niku. Medang. Lah pas malam pernikahan menika lengah-lengahe pas pesta niku dibabat. Jadi karena lengah ndak bersenjata akhirnya ditumpes niku sedaya kerajaan Medang. Akhirnya Prabu Erlangga menika kalih bapake Marasepah niku dilewatke jalur tikus. Niku piantun 3. Dados niku Prabu Erlangga, Diahayu Laksmi, Nggih. lajeng si Prabu Batur. Oh, Nah, Prabu ngeten Batur. nggih. Terus Nggih. akhirnya Mbah Erlangga nika selama 2,5 tahun sampai 3 tahun menika embane wirawiri terombang-ambing di sekitaran Ngawi. Akhirnya sampailah ke Candi Manggung. Kalau menurut sedulur-sedulur yang dari arkeolog dari ini kalau itu Candi Manggung itu karena rasa kangennya Prabu Erlangga itu terhadap suasana kerajaan. Makanya niku kan altar itu ada beberapa altar, ada pasewakan, kemudian ada pamujan, ada tinggalnya dan sebagainya. Oh, nggih, nggih. Lah menawi versi legenda Nggih. nggih mboten legenda, tapi ini cerita yang turun maturun dari mbah-mbah nggih, dari leluhur. Niku kawitane Mbah Prabu Brawijaya, Mbah Sunan Lawu ingkang sakmangke meksa wonten ing Gunung Lawu. Nah, Ngoten. terus Mbah Brawijaya menika kalih rombongan kalih penderekipun menika nalikanipun mampah spirituale Berjalan. niku nggih niku ngaso dados ngaso wonten nggih wonten Candi Manggung menika. Lajeng dawuh kalih sinten kalih penderekipun supados pados tetedan wonten sakiwa tengen niku ingkang wonten menika nggih namung Palawija terus Pala Pendem lajeng Pala Gemantong kados pisan Teng sekitar niku nggih. kalih tetukulan kaya sayur mayur. Nah, akhirnya kawit wedal menika dipun napa tengeri kalih Mbah Brawijaya sok kapan teka reja ning zaman leh kulungguh iki karo leh lerenten mriku niku badhe ditengeri upacara dukutan. Mbane singkat sejarahnya. Nggih. Boten nate mireng. Nek mriki menika ingkang dipun menggung menika mergane naminipun menika Mbah Tumenggung Wiraguna. Oh, nggih. Lajeng wonten pendereke maneh wonten Mbah Jaka Buwana. Wonten Mbah Surantani, wonten Mbah Singo Mulya. Dereng mireng nggih. Oh, nggih, nggih. Napa menika parapan sanes mergane nek
para piyai luhur zaman semanten Nggih. saben wilayah gadah parapan piyambak-piyambak Oh, nggih nggih. mboten mangertos. Nggih. Nah, nek napa bunga ingkang remenane bunga Edelweiss niku sinten? Jenengan Bunga Edelweiss. teng Oh, gunung. mbok menawi ingkang dipun kersakaken Mbak sinten? Mbak Kula nggih. Kinan. Mbak Kinan menika mbok bilih Mbah Nyai Dadung Melati.